Aduh. Sik, makan gede iki, yo mampir sik. Eh langsung anen. Rekomendasi. Ndase. Oke, cek. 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 Ya. Es, bre. Ayo. Cek ya Bang Ono, Bang Ono. Ora lho, wis. Ora iki gunane bar mangan to, Cak. Anu mana luwak. Ini ri. Mas. Duh. Ora lho, ayo golek karung. Eh, dikeret sino. Dikeret sino. Lah ini dah. Cek, ta ini moncot iki. Curakan rutun, Bro. Eh, Bang Ono, Cak. Rutun judulnya, Bro. Nah, oh butut rutun, butut. Gue tai. Ora, kan. Ayo, Bang Ono, Cak. Butut. Terus, butut. Cari tambak. Wes. Wes. Dil, ora iki. Eh, awas nih. Ceklan butut iki sik. Wah, iki cek. Kok. Disendal lak. Video nek kerat. Cerot. Video iki. Karo ngono aku. Mat. Ora. Ben lemes yo. Ora. Kepen, Mas? Kali sepure sarap apa iki? Mega iki lho, usah bonus e. Anu, dilatone tenan. Aku nyabrak wae kok bene, Mas. Ora. Iki wis ora ketep. Dewa sarut ketang, Mas. Penangkapan ular, guys. Sarutmu kok dadi ular to, Mas? Dan motor-motor itu nak langsung viral nih itu. Ayo bonceng nih. Nah, lawani. Eh, sopir pun dia mau. Ini dia. Boleh anu nih. Tapi anu gak sih kayak pas kayak gitu. Eh, Marlan langsung pita iki. Karat. Sopiran itu apa? Sopiran itu Penangkapan ular sanca ya. Sanca. Kilo ya, Itu 5. Karo sih. Wajan iki. Loh, semene iki lho. Iya. 2 meter. Ning mangan urung iki lek masalahe. Iki berganti kula to, Kang? Yo ngun. Ini ular apa ini, Mas? Ini sanca kembang, Mas. Ini tadi saya temukan pas waktu saya pulang dari jadi pelatih voli di Menger. Ini kembang desa dulu. Lali. Kira-kira umurnya berapa ini, Mas? Ya, terera gua. Aku gila. Lo iki tak colne nggon kula nomahmu lho, Bro.
di rumah weh. Wis ra iki ora anu, ora dimasak sidane. Dicerine kulo nomamu. Ben bateri mbokmu ngono. Nolak. Nene sing mangan ta masane. Nene, koyo piye ngene. Tuh. Hmm. Iki lho, iki nek nomah koyo lek bagonge nomah cepet pipi yo. Dadi madhepe ro ono kabu ya. Sekali cek ngono wis ra iso digeret. Ya ana gedungne ya. Apa ayo iki apa sesuk awan ae. Ya, Mas masak sesuk awan wae. Rambut. Iyalah. Simbah prayare iki sesuk awan kidul. Dro cekelan kene lho, Dro. Geret mungkin wis yo. Anu, geret men roti geret men. Kene. Geret men. Guys, ini penemuan kita yang sangat indah di alam Indonesia ini. Ini ulah sanca ini setidaknya udah 500. Cuma ingin. Yang penting gasnya ketutup. Lek. Ini lagi shot. Wah, teror yor. Lu aja. Nyarap aja. Ngalor no. Game nyokot gendro ini. Aduh. Ya, tak gerak gue. Tak teman. Enak sih, Pak. Asman. Ngarap. Korek nang.